Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Mangga. Nadyanto umure wis saya tambah ning suarane tetep ungkul ya Mak. Sapa? Bukesi Rahayu. Awake ya saya lemu. Ya, tandha lamun to piyayine iki tentrem. Ora tentrem jane mangane akeh. Oh iya. Ya, Bu. Spesial kagem ibu-ibu sing masak wonten pawon nika wau lho Pak Dalang. Nggih. Kula ngaturaken panuwun. Wong pawon to. Wong pawon. Ibu halo ibu-ibu. Matur nuwun sanget pun dimasake sotone enake ra umum. Sesuk aku digawake ya Bu ya. Ha iya, nyuwun pangapunten ibu-ibu lan bapak-bapak. Bu Kesi le matur pisanan orang ngrembug babakan bersih desa malah ngomongke panganan. Ya. Pancen Bu Kesi niku sampun kondang bilih dados sinden Surabadok niku. Malah ora. Pancen kaya ngene sing digoleki ya panganane lahir lan panganane batin. Ngono kuwi. Mangga Bu.
matur sembah nuwun Bu Kesi. Ya, ya ripalungguhan iki menghemat waktu enggal ngaturake bintang tamune. Mas Klidik kalian Mas Kluthuk pun rawuh nggih. Alhamdulillah sampun rawuh. Monggo ditumpakke prau layar men minggah wonten pepanggungan. Nggih to? Dados. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu Mas Klidik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Sehat nggih Mas nggih? Pikantuk berkah pangestu panjenengan ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sedaya pinanggih bagas kewarasan mboten wonten rupidun ing sabikala. Syukur. Mas Kluthuk. Dalam Mas. Nggih, sehat nggih Mas nggih? Sehat. Syukur. Bidal saking Blitar jam pinten? Jam sekawan. Sekawan. Jujuk pundi? Ponorogo. Maksudnya teng daleme sinten? Mas Didik. Teng mriko disuguh napa? Belas mboten napa-napa. Dulur ki suguh aruh gupuh niku mesti diutamakan. Nggih to Mas? Leres. Sing kula contoh niku adat ingkang sampun lumaku warga masyarakat Ponorogo. Nggih. Arpa kenalan ora arpa kuwi sedulur apa kanca. Nggih. Nek jenenge nyambung silaturahmi kuwi mesti gupuh suguh aruh nika dipun rengkuh dados tunggal. Leres tata kramane piyai Jawi ngoten niku. Nggih, kowe iki delok to awake dhewe munggahe jagung, telo, uwi, gembili metu lho.
Berarti lak ndudoke yen Kyai kene iki adat ketimuranipun dipun jagi. Kyai Sukosari sangat menghormati, menghargai terhadap tamu. Nah, kok iso ora disuguhi? Lah wong angkring aku buka renek lawange yo kowe karek mlebu yo iso. Iso piye? Kula wis teko mriki kok. Pripun? Teko jam 09.00 to kula. Terus Ndelah niku nyapa? Ndelalah piye? Apa-apa ya wis tak cepake lho. cepakne apa wong ora sapa-sapa ya. Bojomu mengo lawange ora enek. Lho, Nyatane ya wis aku wis langsung. Iki kata-katane piye to kuwi? Kowe teko ning nggonku to. Iya, Mbahmu. Wong aku ya mulih dhisik wau dalu wonten Blitar. Nggih. Kula wangsul riyen lah niki kula ken nusul. Lah sampean mau teko bengi aku lak rene sik. Lho no, terus aku marang omahmu langsung bojomu mengo lawangmu ora enek. Dadi aku wis Iki kok omongane bleset to, Mas? Kuwi kleru. Sik jangan luruske. Sing bener kuwi lawange mengo bojomu ora eneng. sing rika jenengan apa kula? Ya awakmu. Lah nggih. Ning kata-katane sing bener ngono kuwi. Udah mau kula ngrika niku bojone mengo lawange ora enek kok. Lah nek ro bojoku mengo kok ora mbok leboni. Tapi sak foto kok. Kowe iki anggere jebles ae. Nggih. Kula niki mboten ngira-ngira. Alhamdulillah Pak, wis seneng kula niku suwira ning Ponorogo. Jajaran Forkopimda rawuh. Nggih nggih, Nggih. bagus. Forkopimda rawuh, Bapak Lurah, Bapak TNI Polri rawuh. Ini menandakan bahwa sinergitas dari kepemerintahan Kabupaten Ponorogo yang selalu cinta kepada masyarakat budaya. Nggih. Niki insya Allah Kyai pundi Pak niki? Sukosari benjangipun saged pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pratitis menapa? Saben bersih desa mesti ngenekke ruwat desa guwak sengkala. Leres. Niki sing diarani masyarakat Sukosari yang mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk masyarakat Sukosari sedanipun. Nggih, ngono kuwi tegese nun sewu penggembira utawa pelawak yang cerdas sing ngono kuwi bisa mengurai, bisa memberi pemaknaan tentang bersih desa iki kaya apa. Betul, Mestine kakange ya ora kalah karo adine. Niki mboten mudang wong niki teko nggon sing digoleki malah Lek Suryati tukang adang. Sapa? Suryati. Kok kowe apal? Niki lho sing digoleki. Oh iso bengi iki acarane apa? Alhamdulillah ora kaya wong Ponorogo, Pak. Seneng kula. Piye? Nanggap wayang Sukosari hebat. Masyarakatnya hebat, pejabatnya hebat. Amin. Wayang gedene kaya ngene dikek videotron, kono kek videotron. Amin amin. Mek trima ngresmekne pos kampling menika suatu saat insyaallah pos kampling. Totongi iku lho. Kok iso pos kampling piye? Resmene apa? Pos kampling kuwi ta? Loh. Iki bersih desa kok pos kampling. Iki bersih desa ngilani Sukerto sengkalaning desa. Leres, adat istiadat desa. Ngono. Aku ki melu seneng lho Mas. Pripun? Masyarakat mriki nu nek digawe kaya ngeten iki duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Leres. Lagek bengi iki dagelan kon trutusan ning mburi pawon bareng lagi iki. Lah sebabe piye? Lah piye digeret mburi tukang masak kaya mbuh e. Lah kuwi to saka paguyuban ibu-ibu wong pawon iki pancen semangate lho. Iya nek sing lenggah ning kono kae parfume Waminso, Rexona. Sing isah-isah ki mek remah sontok ambune. Ayo malah ciloko to ya. Nggih. Wes Kuwi men sehat, Nggih, Pak. masakane men enak. Nah, Nggih, kene kaya iku lho. ngono kuwi. Pokoke melu seneng lah pokoke. Bersih desa Sukosari. Di sini banyak para pejabat, Nuwun, Pak. para alim ulama, Iya, iya, umalok budaya. Nggih, nggih, nggih. Aku delok sing Mbah Lurah Slamet. Mbah Slamet, muga-muga selamat piyantune, selamat warga masyarakate, secara khusus secara umum warga masyarakat Ponorogo ya selamat pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Rabbal alamin. Terus Kalau dicontoh Mbah Lurah Slamet. Lho, Mbah Lurah Slamet iki pancen nyambut dicontoh iki. Loh, wis perso piyayine to. Pun, Ingkang pundi? Mbah Lurah Slamet menika. Nggih. Set nggih, Mbah. Set nggih, Mbah. Oh, alhamdulillah. Wis Ya, perso tenan. Oh, iki aku ngene beliaunya mantuk berarti ya piyantune ya kuwi ya. Lho tak kira kene apal sampe iki lho. Ya, aku seneng. Aku Sukosari seneng aku. Senengmu. Sing penonton kene tenan. Nggih. Tertipe nun sewu, Mas Ayo. Pripun? Tertibnya penonton ora kaya Ponorogo. Ini bisa dijadikan barometer penonton yang selalu menikmati harkat
martabat budaya yang ada di Indonesia. Nyatane lenggah sak menembane menikmati budaya Indonesia. Jadi tepuk tangan istimewa penonton. Alhamdulillah. Nggih. Sukosari ini penonton mek lingguh tok ora oleh ngadeg aku adidumi karo panitia. Niki salah satu menunjukkan bahwasanya didumi matane kuwi. Kayak bakul. Kuwi bakul kok iso didumi. Iki wong bakul, wong ider kok iso. Tak kira didumi panitia. Lah kuwi iki padha kalah berkah kok iso. Apik Pak, apik. Tegese piyai wayangan, piyai bersih desa iki perekonomian berputar. Nggih no. Sing entuk rezeki ora mung dalange, pengrawite sindene pelawake. Ning klebu ingkang kepareng dodolan teng Jawi, ugi pikantuk rezeki lantaranipun Sukosari anggenipun bersih desa. Amin amin amin. Lah sebat. Kula Mbah Lurah Slamet dipun pujiaken nggih Mas Cahyo. Insyaallah beliaunya anggenipun lenggah dados lurah lurus dan terarah, insyaallah semakin amanah membawa desa Sukosari semakin berbarokah. Allahumma Amin ya rabbal alamin. Mas Klitik tak tesik iki gandeng bersih desa Sukosari. Apa penjabaran dari Sukosari? Nuwun sewu, kalau dengan bahasa akademisi itu kan beda, penerapannya juga beda. Kalau Sukosari itu ada 4 suku kata Mas Cahyo. Leres. Nggih. Sukosari jadi 4 suku kata. Su itu adalah supel masyarakatipun mboten bedaken derajat lan pangkat, sugih lan mlarat. Sedaya menika ingkang makempal dipun wastani umat insyaallah bersatu menjadi masyarakat ini membawa nikmat di dunia dan akhirat. Luar biasa, elok. Ini Kedua, kondusi bagaimanapun selalu gumolong nyawiji guyub rukun bangun desane ben makmur wargane. Elok, nggih. Satukan tekad, satukan jiwa untuk menyongsong bersih desa Sukosari lebih meriah. Terakhir, ringan tangan. Wong kene iki nek nyambut gawe ya nyambut gawe bareng, gotong royong ya gotong royong bareng, urunan ya urunan bareng. Elok, luar biasa ya, sing apik iki kaya ngene iki. iki? Sampean pinter, sampean cerdas tenan. Secara analisis beda, Pak. Rupa nggawa rega. Bener. Lah nek kaya kapsul supel tetra niki sapa sing arepe Giri Lusi tan kena kinira. Iki kakangmu mesti luwih canggih, luwih pengalaman, luwih cerdas. Ambak elek ngene, Mas. Nyapa? Kemproh aku. Elek iki yo pinter kok. Kayak mau wis menjabarkan Sukosari, gandeng sing dadi pangarsa kene lak Pak Kades. Asmane Pak Slamet Daroini. Nah, per suku kata Slamet Daroini. Nah, Mas Kluthuk silakan dijabarkan. Slamet Daroini. Isinmu ya isinku, wirangmu ya wirangku. Mergo aku ya ning kene. Aja sampe mleset. Mas Cahyo ditimbali saka Surakarta. Iso. Nah, ngono lho. Aja ngisini-sini lho ya sing apik. Kan arang-arang ning Ponorogo. Apa nek iki live streaming. Nggih, Mas Cahyo. Mirang-mirang Sendika dawuh. Mergo yen nganti sampean kuwirangan, aku yo melu wirang. Saestu. Kritik melu wirang ya to. Mungkin Mas. Sedumuk batu senyari bumi kok. Bener. Jadi paling tidak usaha kata harus ditata. Wis tak ngono kuwi tadi. Ngono. Kita adalah satu tim. Jadi dalang, sinden, penabuh, karo pelawak satu tim. Lek apik-apik bareng, lek elek bareng. Leres. Lek ngono ta Mas? Leres. Anu Mbak Kesi melu omong ora sampean? Nyapa kok nawani Yukesi Malah jago kan ngedewi-dewi. Coba Pak Slamet. Yo, napa? Ya Pak Slamet Daroini. Pak Slamet kuwi mbok jipuk saka ngendi? Paling tidak Tak jupuk saka balai desa. Balai desa Kowe iki petugas apa iso jupuk? Maksudnya ki ngerti ya Pak Slamet itu nyapa ngono. Lah lingguh to lho, masa akrobat. Iya ning maksudnya ki dalamnya Pak Slamet ada apa? Usus. Jan kok bodoh banget toh sampean ki. Usus. Maksudnya ki sedikit banyak kamu bisa melihat Pak Slamet itu seperti apa. Lah iku lho piantune mosok ora roh kowe iki. Ngene lho. Pak Slamet lah kepala desa. Lagi? Di dalam mustaka atau kepala Pak Slamet ada apa? Sawangen. Mas Slamet. Heeh. Tetep tak ronsen iku. Oh, no. Pak Slamet. Itu beliaunya. Ayo. Ngapunten nggih Pak Slamet nggih. Pak Slamet. Bleset lho kowe. Nggih, Pak Slamet. Slamet. Pisana langsung angel. Angel, lha nek kula cak-cek Pak. Selaki saka tembung selamat. Nah. Langke Slamet itu dari arti apa? Lah iya, dua suku kata. Sela karo met. Nek digabung Slamet. maksudnya perpanjangannya Slamet iki lho. Slamet.
Cah koclok ora. Masyaallah. Hei, tegese iki selagi. Lah nggih pun kula jelasne to jenengan wau. Selam niku selamat, Pak. Muga-muga selamat pejabatnya, selamat masyarakatnya. Insya Allah beliaunya ngasto dadi Bapak Kepala Desa. Yang selamat pejabatnya, selamat masyarakat. Insya Allah masyarakat akan dekat dengan pejabat dan pejabat akan mengayomi masyarakat. Alhamdulillah yo ngono sing tak jaluk yo ngono. Nah ngono ku lho. Pinter iki Lho iya lho. Ora ana jok kritik jok lutuk semuanya sama rata. Loh, betul loh, Bos. Masa kita satu tim. Loh, satu tim loh, Pak. Ya bener. Terus saiki met to? Met, Met. met menika saka met. Ayo. Met. Gosok ayo. Met. Met menika saka wong memetri. Metri. Memetri. Kita mboten? Iya iya. Memetri napa? Memetri nguri-uri. Nguri-nguri. Beliaunya wong Jawa ora lali karo Jawane, bersih desa nguri-nguri kabudayaan Jawa. Nyatane sudah terbukti bersih desa ana ing Sukasari, ora nanggap liyane ya nanggap wayang budaya Jawa. Alhamdulillah. iya. Mula sing diarani budaya ya agama, mula Mbah Slamet, Mbah Lurah ngagem songkok. Nyapa kok ngagem songkok? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Astagfirullahaladzim. Masyaallah. Urung rampung lho. Apa? Loh, Pak Slamet, daro ini dah. Dah menika dari bawah beliaunya beranjak ke jabatan dadi kepala desa. Wong lek budale saka ngisor insyaallah ora lali masyarakat sing ning ngisor. Nah. Berakit-rakit dahulu, Berenang-renang kemudian. bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang. Bersenang-senang kemudian. Urung mesti tangga kuwi lara ya mati nyatane. Loh, Gini, pepatahe ngono kuwi. Tapi kleru niku. Nggih. Ya ora, Pak? Bener. Dar menika sampun dari bawah. Terus ro. Roki rono rene ndelok ndi masyarakate sing kekurangan. Iso ya. Kaya pinter. Apa mbok cipoki ya, Bro? Aku ki bangga lho duwe dulur. Bangga Wong ki ngono. bisa cerdas iki bangga. Rono rene ndelok masyarakate ndi sing kekurangan. Mergo dadi Bapak Kepala Desa itu kadang-kadang tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Alhamdulillah. Gini bener, Pak? Laras. Iya. I. Iki insya Allah beliaunya mengemban amanah menjadi kepala desa, insya Allah nyenengi wong oke, mensejahterakan warga masyarakat Sukosari oleh berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Tepuk tangan kagem Mas Cahyo kun tadi. Wah, Sing jelasnya aku kok. lho sing ngejalak kae. Oh iya iya. Nah, Terakhir ni. Niki niat apik, wong ki lek niate apik besok bakal oleh utawa oleh ganjaran sing apik. Wong lek nandure apik insyaallah bakal tukul apik. Oh. Ya kuwi beliaunya Mbak Lurah Slamet. berarti ana unen-unen wong nandur bakal ngunduh. Lah kuwi urung mesti lek kuwi. Lho, Wong nandur bakal ngunduh urung mesti. Iya. Kok iso? wong nandur bakal ngunduh. Urung mesti lek pangan werengi ya ora ngunduh yan. Kadang-kadang nandur pelem pangan codot ya ora ngunduh. Ngene lho pepatahe lak nandur ngunduh wong utang bakale nyaur. Urung mesti saikmu akeh wong utang minggat, Mas. Ora nyaur ki akeh. Ngoten. Pepatahe iki ana telung kata. Tapi urung mesti wong utang bakal nyaur, urung mesti kabeh ki saikmu utang minggat. Ning sing apik kudune nyaur kewajiban apa? Ora iso no. Ora iso. Pepatah iki urung mesti lek bener, Mas. Iya ning Seto, wong sing nandur ngunduh utang nyaur wong dandakne bakale ngenggo, gawe bakale ngenggo. Wong gawe Bakale ngenggo. urung mesti. Kok iso? Wong gawe kuburan ora dienggo dhewe. oh lah kuwi kok kono sampean. Kene mboten, sampean tahu tumon. Wong duduk kuburan ini terus dhek, wah iki nggonku semlumah ngene. Ayo. Ayo. Sampai Kene mboten. Ning ngene nuwun sewu kowe aja mendebat pepatah Jawa. Saya Sik tidak akeh lho. saya tidak mendebat tapi kan realita toh, Mas. Lho realita kaya apa ning nadyan kaya ngopo lang piye enek karma dan dharma. Mula tembunge becik ketitik ala ketara. Wong sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Sing ngomong sapa? Nyatane saiki mungkin akeh wong ala sok kala dudune kabeciane. Ya ora? Terus wong becik? Malah wong sing becik sekmu diolo-olo. Ya ora? Mbuh. Kene mboten lho Mas Ayo. Kok sik to kowe ning kene sing ngejak aku ngetaki aku tak kuwetak pisan kok. Lho, kula ngetak ini ki wayang sing ngisor niki kula. Kene mboten. Iya. Saiki mu akeh wong becik sing diolo-olo. Iya, iya. Zaman sekarang tuh akeh wong sing apik sing dielek-elek, ning akeh wong sing elek diapik-apik. mula berarti garis besare Kali besare urung mesti lek wong becik ketitik ala ketara. kudu anda pasor. Ada pasor. Kowe iki lho Mas, luwih becik ning ngisor tinimbang ning dhuwur. Iki lho karepe dheke ngono. Mergo kaya ngene iki. Tegese lak ning ngisor luwih becik di mana ning dhuwur. Nggih. Ulung uwe urip sing jenenge rekoso luwih dhisik men entuk kamulyan. Niku Ngono lho kuwi. sing kula maksud. Rekoso sik. Sing ngomong sapa? Lho, piye to? Nek ndi-ndi awake dhewe mbiyen ki dijajah rekoso. Bar kuwi terus mulya mergo wis antuk kamardikan 17 Agustus. Mara tuwa kuwi rekoso ketenem ngantek tuwek ya rekoso sekmu. Lah kuwi berarti ra gelem budidaya ke to Mas? Ya ragam donga karo Oh, budidaya Mas. Wong ki aja sok mangku tangan.
gumregah. Lho nyapa mangku tangan ndi bojo mangku tangane gendeng aja iki. Ati mangku tangan lho mangku bojone dhewe. Maksudnya ki bocah kene dijak pinter ora iso to. Angel kuwi diomong. Maksudnya itu bagaimana kita mindset bisa maju. Desa ki ben maju kepiye? Ora iso maju mergo dinae wis cak mene iki. Lho. Lek mbok jokne kowe nganti diseneni karo pusat cilaka kowe engko. Lah ngopo? Lho mbok jokne mbok perlebar kaya bosok kowe engko. Desa ki sakmene dinae wis jelas. Lho. Desane maksudnya ben berkembang ngono lho. Ya ditanduri no. Piye to? Mawar apa melati ngono lek susi lak berkembang no. Maksudnya kepemimpinannya Mbah Lurah Slamet tuh bisa memberikan cahaya masyarakat Sukosari. Lah, Mbak Slamet kon nyewa lighting. Dadi lampu-lampu dioke, dadi cahayane oke. Anu Mas, ki ketoke pinterne yo bleset tok. Lah kok iso? Maju, pemikiranmu itu maju. Maju itu adalah satu mindset kemenangan. Betul. Iki lho, Lek mundur kegagalan. lomba tarik tambangnya maju malah kalah yoan. Weh, Kok iso dhewe ukara iki lho. Ngene lho, Mundur Mas. malah menang. Maksudnya maju itu pemimpin. Mbah Lurah itu lenggah di depan itu sebagai pemimpin. Mas Cahyo lenggah di Pemimpin. depan sebagai pemimpin. Coran lu sopir. Sopir pemimpin. Kolke ya ning ngarep sopir. Itu pemimpin. Berarti lek pemimpin ki sopir ning ngarep. Iya. Urung mesti. Enek sing sopir ning mburi. Loh, Apa? sopir ki ning ngarep. Urung mesti. Tukang becak ke. Weh, Sik kowe aja mak kowe iki ngawur. Nuwun sewu ya, sing jenenge pemimpin mesti ning ngarep. Sampeyan tau ora jamaah ning nah masjid? ini lho. Jamaah ning masjid. Tahu. Sing ngarep dhewe jenenge apa? Imam. Lah iya, ngarep dhewe kuwi imam. Imam iki pemimpin sing ning ngarep dhewe. Lek pas- Nek ana wong salat, sing ngarep dhewe mesti imam. Lek pas salat, Sing ngarep dhewe imam. nun sewu. Aleh kowe. Lek Iki pas salat. Lek anak kaji. Oke. Lek pas salat ngarep dhewe Imam. Oke, berarti urung mesti, Mas. Mas Guntur. Urung mesti. Urung mesti lek salat ki ning ngarep dhewe imame urung mesti. Nek ndi-ndi ngono kuwi. Urung mesti. Mbok kowe tekan Masjidil Haram, sing ngarep dhewe ya imam. Aleh mboten mesti. Kok iso? Berarti jenengan ra tau nglayat. Hubungannya apa? Jenengan tau nglayat mboten? Tahu. Tahu salat jenazah? Tahu. Mburi dhewe napa? Makmum. Makmum. Ngarepe makmum? Imam. Ngarepe imam. Mayit. Oh iya. Wah, Ayo. Pak, Ayo royokan. Pak, tambahno 500 kon mudhun lho, Pak. Iki Ayo. kowe sosok aku karo sampean kewirangan tenan. lho. Ayo. Lek kabeh lek nek aturane to. aku Lah nggih, nganyel tapi iki kan kluthuk iki. bener nang mboten kula. Ya ning kok kuwi khusus. Lek jenis salat wajib ning masjid iki ngarep dhewe mesti imam. Lah kuwi terus enek sope. Lah kuwi nggih makmum. Nah, Sop-sop iku kuwi lho. malah batal. Salat tok mangan sop iki pripun jenengan niku? Malah batal. Kudune iki ning ngarep iki kudune iki ya sajadah kok sop. Sop iki kowe ora ngerti karo agama. Sop iki tegese barise wong Nah. salat ki lho. Dadi wong salate nggawa barisan dhewe-dhewe. Berarti nggawa apa? Nggawa sop. Lah sing nggawa sego sapa? Anu Mas. Anu ndang nembange lho Mas. Iki kok sosok kisinan lho kowe. Lah ya musuh wong ngeyel kok iki pancen. Loh, kula iki wis mangan bakso sing pentole cilik-cilik pinterku ngene iki aku. Kowe ra sembrono lho. Cilik ora akeh to. Lah, kuwi masalahe. Nek nggon bersih desa ki Nah, identik karo bersih desa ngeten iki, Bos. Sik, jene. Iki Iki lah tak mau iki. pramusaji sing dicepakke iki lah. Ngene. Mesti nggawa makna to iki. Lah, iya aku wis mumet nek iki. Mesti aku ngene. Iki Bos, ya Bos. Ah. Sing diarani polo kependem kuwi mau tetep kuwi ya tetandurane sing Iya. kuwasa. Tapi kurang iki. Apa? Sing dene polo kependem ki jagung polo kependem, Ya. kacang polo kependem, telo polo kependem iki ora sitok iki. Apa Mas? Mayit. Iki pancen yo. Dasmu iki kok iso. Cobi penyan werdiaken Gus, cobi Gus. Niki jenenge jagung. Apakah Iki- makna dari jagung? Hubungannya karo desa lho Mas. Coba saya- Jagung ki saka tembung jaki janganlah kamu menjadi manusia sing duwe jiwa adikang adigung lan adiguna. Kok yo temu to ya ampun. Telo. Telo menika saka tembung telo. T iki saka tembung telekomunikasi. Oh iya. Telekomunikasi. Telekomunikasi itu penting. Iki Pak Sabtu Mulane saka lho, Dinas iya. Kominfo ya lenggah. Ya lenggah. Nyatane telekomunikasi lancar. Sesuatu hal infrastruktur itu jalan. Telekomunikasi itu lancar. Insya Allah akan Aja cepet-cepet. Infra apa? infrastruktur. Kuwi nek mbok kon alon-alon ra iso kecantol contonge. Kene bener. Kacang. Cek tok, telo urung bar kok iso. Loki longgar waktune pejabat kanggo masyarakat, longgar waktune masyarakat kanggo masyarakat sing membutuhkan. Wontenipun jagung ingkang sampun kasebat dipun susul kawontenanipun telo, Nggih. lajeng kasusul inggih paring asma nggih menika uwi.
Uwi, ki tembung usaha. Wong kene ora bakal nglinduh tetap usaha. Piye pamrih desa iki lebih maju menjadi desa barometer seluruh Kabupaten Ponorogo. Wontenipun uwi lajeng kasusul nggih menika wontenipun jenang. Jenang menika tembung je menika jenang. Jenang menika tembung jenang. Jenang. Omongane wong bingung kuwi. Ayo. Jenang. Wah, angel ora Wis to penting lah apik to. Je menika jejere dadi menungso ora lali manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyatane Ibu Lin Mas yo ngagem jilbab. Lho Matane to. Lho iya to, Bos. Iya. Lho, Nang ki saka tembung wong kene ora golek menang, Pak. Wong ki luwih becik rebut salah tinimbang rebut bener. Wong ki luwih becik nyuwun pangapura tinimbang njaluk pangapura. Timbane meneh pangapura. Ya iki maksud ngono kuwi. Sampun kaprik titesaken nggih menika kawontenanipun jenang lajeng dipun susul wontenipun jadah. Jadah menika saka tembung jaki jaganen uripmu kanthi njeber saljadah. Elok lho bocah iki jan. Kaya ngerti. Lho, dadi sampean ya kulino Lho, jamaah. nggih lho, Bos. Kula apa neh? Tuk, kowe berarti kulino jamaah ngangge sajadah ngono kuwi. Nggih lho. Nggih piye? Tahu ngangge sajadah? Tahu tapi sujud piye? Pas sujud kula ora tau ndangak kula. Wah, dadi kusuk tenan. Kusuk piye nguntuku kecantol. Wontenipun jadah tasik wonten inggih menika arumpi tape. Taki takwa. P iki pepeling. Mulai cepet ya. Wis utak pitek wis. Lajeng wonten wujudipun gedang. Gedang ki insyaallah gegayane masyarakat Sukosari oleh pepadang. Welok. Wong pinter. Ingkang pungkasan nggih menika kacang. Kacang ki ngeling-eling kuwi aja kakean cangkem. Dadi Wis bar. Layak mau tak terjemahane kacang ning arep ora gelem. Nah, penak. Tak ingkari dene. Bae digegong ngakep. Sorry. Ngene iki Maaf. ngene iki iling-ilingen. Digak gone dalan rambutan. Tak golekne kanca Mbak Nggih. Katin Titos yang saya regen Nggih, Bos, gayen. nggih. Ayo. Oh, langsung serempek, Mon, serempek. Serbat. Oh iya. Duduk. Ambil tangan. Pelan saya. Sri Tanjung. Sayang. Orang tidak terkibas. Sri Tanjung. Randang suwuk-suwuk. Masa dibablaske lho. Pak Polisi. Loh, nyapa? Lapor, Pak. Nyapa, Mas? Ada kasus pencurian kentongan, Pak. Lah wong kowe iki ya kesuwen ora ndak diwerehke kok iso. Wong sing penak. Ngono, ayo. Papunten menika dipun lajengaken. Lajengaken. Wah, sik iki piye manut jenengan? Pripun? Ada request fragmen ketoprak Andi Lumut. Oh ngoten. Arep Tanjung Andi Lumut. Ayo pilih dhewe. Ayo. Sri Tanjung kuliner roh ya. Andi Lumut ya apik. Wis tak gekne. Walah. Oh, iya. Ya. Tempe. Nyapa Mas nyenengke ya? Tipis-tipis. Ayo triplek. Lah kuwi ben ora kerkasake leh dahar kok iso mangsamu. Jadi apa kok khas ngene iki ya. Jenengan lagi niku Pak. Kuwi iki nyawang panganan wae kok iso. Andi Lumut lho, sik. Dadi apa iki? Kleting apa? Ora lah, aku diteke kok dianggurke iki piye? Kowe tak kon nganggur, sik iki ngenteni Mbah Lurah, engko kadung tek akeh ra iso ngapa-ngapake. Maksudnya piye? Ayo, coba. Coba Andi Lumut. Andi Lumut. Niki tambahi sitok no perane. Boleh.
kleting-kleting no. Yo, apa ki jenenge? Bir, ayo Bir. Bila karo Inom iki, ayo Nom, ngene Nom. Ayo ngene. Ing samangke pagelaran ketoprak badhe mundhut ira-iran nggih menika ande lumut. Kleting kuning kasta dening Mbak Tatin Cetot. Ing samangke kleting ijo kasta dening Dik Birginta. Kasusul kleting abang kasusul Dik Wino. Ayo, kleting abang. Kleting abang. Ing samangke ingkang asta yuyu kangkang inggih menika Raka Mas Jok Kluthuk Harahap Muhammad Sukeh bin Ajibek. Ayo. Ganteng dadi yuyu. To nyabrangne lho, nyabrangne. Yo, awas dadi yuyu. Yo, kono. Nduk, rene. Tok-toke ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut. Yo, rene. Nduk rene. Piye to, Mbak Yu? Ngene, ra apa-apa, ngene. Sinau ketoprak. Sampeyan penting kuning, keri. Sampeyan rasan-rasan sik. Ki piye to Mbak Yu kali ini kok banjir kamangka iki kudu awake dhewe ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut ora. Ayo coba. Iki piye ya Klenteng Abang ki ade arep ketemu karo ande-ande lumut iki numpak apa Klenteng Abang? Aku ya bingung aku kudu numpak apa ya? Kok ndek enek apa? Iki kira-kira peraune kok ora enek ya Klenteng Abang? Kowe ketoke bar ngombe jamu gelan ngosek gitu. Nek omong ki ketoprak alon-alon wae, wah wis. Gawan Mas. Adik kula mengke tang tempene loro nggih Batik nggih. Kowe ngetoprak ngurusi panganan ora. Jajali karo omong. Mas Lutuk kene lho dadi yuyu kene lho. Dadi yuyu. Oh alah, ya. Ah ngono. Weh dadi yuyu nggih ngenekan barang iki kebagusan kok sok. Ngono. Yo, jajali. Blekutuk ngono. Lekutuk. Nah, Oh alah. awakmu piye to Mbak Yu? Aku kudu ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut. Ayo. Piye ki Mbak Yu aku kudu ngunggah-unggah ande-ande lumut. Kok kaline banjir iki ndek enek perahu terus aku kudu piye? Lah iya to Klenteng Abang. Kowe iki jane Cilik terus ya. Cara cilik. Kan dos pundi to Mbak Yu malah piye? Lho lah iya. Ya awakmu terus ke nyabrang. Gek kamangka kaline banjir. Ayo. Lekutuk. Ayo awakmu maju. Iki piye ya Klenteng Abang? Piye iki ndek enek kendaraan perahu yo ndek enek. Ketoprak kendaraan iki. Iki jan. Kowe iki ora tau. Ya ora to. Tumpaan. Kok yo renek tukang tambang. Ayo. Kok yo ora enek tukang tambang apa tukang kerek ngono ya. Blekutuk. Terus kaget awakmu kaget. Jan. Nah. Ana apa kok Klenteng Abang? Elek banget iki opo ya? Kowe iki lho goblok. Kowe. Sing kanu iki kowe iki lho. Kaget iki critane. Aku yuyu kangkang. Kowe sapa Aku Klenteng Ijo Yuyu Kangkang. Kowe sapa? Yuyu Kangkang yuyu kok iso mong? Lah iya. Kok iso mong? Lah iya piye? Aku yuyu kangkang. Aku yuyu kangkang sing bisa tata jalma. Kowe arep neng ndi, Nduk? Aku arep ketemu karo ande-ande lumut Yuyu Kangkang. Iki ngono kaline jambir. Kowe kudu Banjir kok jambir. kaline banjir. Wis kono gendang nyabrang, Nduk Cahayu. Piye carane ndak ngerti. Nah terus omong terus. Yen kowe ora ngerti kowe Yo kancan. Ben kaya duyu tenan kok. Kali ini banjir aku ndak iso lewati Yuyu Kangkang. Ndak iso. Piye? Kowe iso ngaturke aku Yuyu Kangkang? Apa kuwi Mas? akeh pinese lho gitu. Ngono ya nah. Kowe numpak gegerku kene tak sabrangne. Kowe dhisik apa aku dhisik? Aku anu dhisik engko nek kowe selamat aku tak melu-melu. Aku gelem mbok sabrangke. Aku gelem mbok sabrangke Yuyu Kangkang. Opahe apa? Ning ngene opahe. Opahe apa? Pilus.
Pilus. Kok pilus niku? Pilus iku ya apa ya? Pilus ki Kakang? pipimu sing alus. Blekuduk, blekuduk, blekuduk. Tapi janji selamat ya ya Kakang. Janji iso nemoni aku karo andi-andi lumut to ya Kakang. Wis bakal kowe kok slamet nemokne. Yo awas jenenge andi-andi lumut. Ya wis terus aku saiki ya Yo, Kakang. numpak kene ning gegarku kene. Nembang lho. Nembang lho. Yo. Waduh iki. Wah, ngene iki aku lek semule bojoku tak tekek lek ngene iki. Bojomu ndelok nang YouTube lho. Dah. Sun. Ayo. Ayo kono teko, rada rono lho kowe iki. Wah, kowe aja klet-klet iki, aklek nang ya. Lah kan numpaki. Kowe lek kene nemplek, lah kene iki gringgingen. Apa ngene ginggingan? Ayo. Pelok to. Sun sab Brangke bocah ayu liwatke. Grubyuk sengkok, grubyuk sengkok. Waduh, enake ra umum iki. nek pisan kas. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene. Grubyuk sengkok, grubyuk sengkok. Wes kono. Blekunduk. Aku ya gelem, aku ya pengen nyebrang rono. Iki oke iki aku. Aku yo kaya Mbak Yuku. Aku ya kaya Mbak Yuku. Kene, kita numpak gegerku kene. Iya. Lumayan balurah kene iki. Balurah ora pengen balurah. Balurah kene iki ya batin lho. Piye? Diakre aku entek akeh ra iso ngono kuwi. Sun sabrangke Bocah ayu liwat kene. Grubyuk sengok, sun sabrangke bocah ayu liwat kene. Grubyuk sengok. Sekolah. Makasih. Domprak kok makasih. Yo, Kono omahe andan di lumut gek nang unggah-unggah andan di matur lumut. nuwun yo Yuyu. Matur makasih ya Kakang. Awakmu udah rasa. Kepiye carane aku iso munggah-munggahi kaya Mbak Yu kuwi yo. Ya, iki kepiye carane aku iso nggak kaya Mbak Yu ku mau. Mongko kaline banjir kaya ngene apa ya aku iso nyabrang ngono lho. Mbak Yana nyuwun tulung sapa sing iso nyabrang ke aku ngono lho. Iki nang kene kok yo ora eneng wong ta ya. Blekunduk. Iki ana apa iki? Enake ra umum. Lagi iki cuyu warga. Kok sik lho iki kok ana wujudan kaya mengkene? Aku Yuyu. Yuyu, Kowe sapa kowe Yuyu. Ya. Yuyu kok mengkis-mengkis kaya ngono iki bar kamu. Hei, Aku. Yuyu. Piye? Aku kuwi pengen nyabrang rono kae mbok aku tulung sabrangno to Yuyu. Oh. Hah? Kowe gewedi. Ya kan ketoke mau Mbak Yuku mau aku ki nusul Mbak Yuku sing wis tekan kono mau mbok sabrangke Tak to. sabrake mergo awake cilik-cilik ya ayu. Aku gewedi sakmono, aku ora kuat. Wis kowe nyabrang dhewe kono, Mbok kok sik tambah aja ngono kuwi lho. Lho, kuwi- Kae yo kae wong wedok kaya Mbak Yuku aku ya wong wedok kae cantik aku ya cantik lho. Cantik. Kok mbok aja mban cinde mat ciladan lho kowe Yuyu. Ki jane Yuyu apa Barongsai? Kok kowe nyabrang dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa lho? Apa bedane karo Mbak Yuku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen. Kowe nyabrang? Pengen. Ning ngene opahe. Opahe apa? Opahe piring. Apa?
Piring, ketok ayu kopok ngono ya. Kose lho, kok ana piring? Aku ora nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Belak kutuk, belak kutuk, belak kutuk. Aku ora sudi